donat maneng. Lah tiada hari tanpa donat si anak-anakku ki jan tenan mangan donat. Lah kali ini aku ape bikin donat kentang. Lah sakjane resepe iki menggunakan satu butir telur, tapi aku lali gak nyemplungno endoke yo cah. Lah mari kita bikin donat sing sakjane resepe gawe telur, tapi aku lali memasukkan telure. Lah bahan-bahane mau tak tulis ning gone jero video kabeh karo takarane. Lah kok ngono, aku kan males ngemplong-ngemplongi atau males ulen-menguleni, dadi apene tak mixer wae ngangge hand mixer. Aku gawe mixer jadul merek Philips, tak mixer selama 15 menit kok ngono, terus tak bulet-buletno adonane. Lah kali ini aku ya penggawe donat satu kali proofing saja. Lah kok ngono, tak cuwil adonane, tak bunder-bunder kok ngono, tak pipih-pipihno adonane, terus tak cithak nggawe tutup botol aqua. Gari aku gandhe cithakane yo cah. Lah iki sing wis mari di cithak terus ngono tak proofing selama 2 jam. Lah ini hasilnya setelah 2 jam proofing. Lah terus digoreng di minyak goreng sing wis panas, tapi goreng iki dengan api cuwilik wae yo cah, ben mateng sampai tekan jero. Kok ngono terus diwalik dengan metode satu kali balik. Lah nek wis mateng terus dientas, mangane karonan gula halus kaya ngene. Lah iki donat iki bener-bener empuk ngono lho cah, masih nganti sesuk lala isih tetep empuk enak.